spesial Pak Eko dan juga Mustika. Iyo iya iyo, iyo iya iyo. Pirang tahun rak nyanyi kleru kabeh, bro. Aja semelang bagus piye? Kose tanggale tuwa bayare keri wae. Monggo, Bang. aja Sumelang wong ayu tresnaku iki ra bakal ora suwe aku bali so sumane ana ing sisimu. Matur nuwun Pak Tria wis tak turuti ya, aku nyanyi ning nggonamu ya. Matur nuwun. Nggih, matur suwun Pak Eko. Ini yo nyawa. Godhong kates gawe lega. Nggih.